Yu Dewi Limbu ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu aku nganggo leren sakwetara ya ana kinarya ambekan. Bengi iki tak kira ora ana tembung kang luwih endah ingkang kudu diucapake. Iya. Kejaba mung rasa puja lan puji syukur konjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Tuhan Yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Mangkono ya mak. Ingkang wis malembarake keberkahan kang sarta kenikmatan, becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman marang awake dhewe kang sarta para warga masyarakat. Saengga bengi iki aku kang sarta kowe sak rombongan lan kabeh para warga masyarakat bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara sing kaya mangkene gayenge, adicara sing kaya mangkene regenge. Iya ya mak, iya mangestokake dawuh. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa, wit sore kok wis gayeng, wit sore kok wis regeng. Kabeh tumplek-blek dadi siji ana kene. Iki ngene ya nok, kepiye? Adicara bengi iki ya kuwi tidak lain dan tidak bukan ya kuwi bersih desa. Bersih desa. Ana sing ngarani bersih desa, ana sing ngarani sedekah bumi. Oh ngono. Yang pada intisarinya kuwi sama no. Oh padha. Ya kuwi ucapan dan ungkapan syukure para warga masyarakat, para pepunden-pepundenku wabil khusus warga masyarakat Desa Kare, Kecamatan Kare, Kadipaten Madiun. Syukur marang kabeh nikmat peparing saka Gusti Allah yang dibingkai dalam rangkaian adicara bersih desa. Oh mangkono ya mak. Lan iki bengi iki ngowah-ngowahi adat saben. Oh ngono. Kok iso ngowah-ngowahi adat saben, lire kepriye, maknane kepriye? Biasane no. Biasane sak desa Kare iki wayangane dhewe-dhewe per dusun. Oh ngono. Apa meneh ning desa Kare kene kuwi terbagi menjadi 4 dusun nek ora kleru. Oh ngono. Ya kuwi dusun Gondosuli, dusun Kare, dusun Suweru kang sarta kandangan. Oh ngono. Kuwi adate dhewe-dhewe anggone ngenekake wayangan. Bengi iki rada beda, didadekke siji, diklumpukke siji. Lokasine ana ing pasar kene. Oh ngono ya mak. Mula ora aneh ora mokal. Warga masyarakat sak desa Kare kabeh bengi iki tumplek-blek dadi siji ana ing kene. Mula aplaus tepuk tangan untuk Kare pada malam hari ini. Wah ya. Iya ya mak. Luar biasa, luar biasa. Mula wis sak wajibe, wis sak trepe lan wis sak pantese. Awake dhewe ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, terima kasih yang sangat banyak. Iya. Kunjuk sapa? Nuwun inggih punika ingkang angka setunggal. Bapak Kepala Desa Kare. Sapa? Pepunden kula ingkang winengku kinurmatan Bapak Haji Sunarno. Ngono. Uga ngaturake panuwun untuk seluruh panitia. Iya. Yang telah sibuk utawa bot repot kanggo lumadining pahargyan wayangan pada malam hari ini. Semua panitia sing dipandhigani dening Bapak Suparwan. Mangkono ya mak. Uga ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, terima kasih yang sangat banyak kula aturne. Untuk seluruh warga masyarakat ingkang lenggah mapan wonten ing Desa Kare. Ngono ya mak. Dusun-dusun wis gelem manunggal. Dusun-dusun 4 dusun wis gelem manunggal. Sing biasane wayangan dhewe-dhewe wis gelem manunggal dadi siji, diklumpukke nyang desa. Oh ngono. Kareben luwih meriah, kareben luwih gayeng, kareben luwih regeng. Dan saya ngraketke rasa paseduluran, ngraketke rasa kekadangan. Oh ngono. Rumangsani nek warga Kare kuwi tunggal sak desa, nadyan to beda dusun nanging tidak
utawa ora ngowahi rasa persatuan kang sarta kesatuan. Ngono ya Mak. Pancen kaya mangkono alhamdulillah. Bombong kaworan bungah kok Nduk. Ya, senadyan medane angel. Ngono. Wah luar biasa. Sopirku ki munggah dalan iki mau arep nang Gondosuli pasar iki mau jan nganti ngempet ambekan kok no. Ngono. Saking dhuwure kok no. Ya, ning ora apa-apa. Kudu tetep semangat, jernyatane disumbutke karo semangate warga masyarakat ana ing kare. Ngono. Iya ya Mak, iya ngestokake dawuh. Mula sing baku ndedonga untuk seluruh para warga masyarakat ana ing desa Kare yang terbagi menjadi 4 dusun. Dongaku kabeh untuk seluruh para warga masyarakat ing desa Kare. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara bersih desa kang kaadane dening para warga masyarakat Kare. Desa Kare dadi desa sing baldatun thayyibatun warapun gofur gemah ripah loh jinawi kerta tata raharja murah sandang kelawan pangan cina ketok ing kamulyan tinebehna saking bencana alam. Amin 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 Allahumma amin. Allahumma amin. Amin amin ya rabbal alamin. Muga-muga donga sing becik ndadekake anyrambahi katentreman lan kamulyane warga masyarakat Kare. Pancen donga apik sing dipepuji ya Nok. Iya ya Mak, iya ngestokake dawuh. Jebul kae sing tak anti-anti wis teka mrene. Wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju nyeket lati eseme amerati wis mari kangen muga-muga tansah tekan atiku dadi tentrem amuran netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem Yo. jebul kae sing anti-anti wis tekan mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju nyeket lati eseme amerati. Wis mari kangen muga-muga tansah tekan atiku dadi tentrem amuran netra
pinuju geget lati esme merati wis mari kangen muga-muga tanasa tekan atiku dadi tentrem mulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem yas jatiko As hi Cakala kae sing ati-ati wis tekan kene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada laleh kotan sam dadi epen dadi nuju deget lagi SMA merati wis mari kangen muga-muga tansah tentrem atiku dadi tentrem amulane trokang kangen mari kangen mulat sira netra Hey! Alhamdulillah awake dhewe wingi yen ora kleru bubar urung suwe no. Iya, kuwi sowan ana ing laladan Murang. Ngono. Bengi iki nglerek nyang karene. Iya, alhamdulillah wa syukurillah awake dhewe sithik mboko sithik awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata wis wiwit ditresnani kang sarta diterima ana ing masyarakat kene sumrambahe masyarakat Kadipaten Medion sing dipepuji ya kaya mangkono no. Iya ya mak iya. Iki bengi iki apa meneh awake dhewe nyumbutke kelawan semangate para warga masyarakat ing laladan kare mangkono. Bengi iki awake dhewe sowan komplit. Ngono. Sowan komplit. Kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata mijil saka Kutha Angin Kadipaten Nganjuk. Mangkono. Sowan komplit apa maneh iki juga lambene kamis rontolen. Apa neh bengi iki ya juga disiarkan langsung loh. Oh ya, lumantar channel YouTube ya kuwi Astabrata Media. Oh ya, dadi sing kepareng ndongake warga masyarakat ing kare ya anggone duwe gawe ya kuwi wujude sedekah bumi utawa bersih desa, ora mung penonton kang hadir ana ing lokasi utawa TKP, nanging para sutresna budaya pecinta wayang kulit sing memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media, uga melu njurung donga ndongake warga masyarakat kare kang nedeng ngawontenaken adicara bersih desa, muga-muga ing tembe mburine kare dadi desa sing selangkah lebih maju dari tahun-tahun sebelumnya. Amin, amin ya rabbal alamin. Ngendikane para sarjana ingkang sujaning budi, iya. Dongane wong 40 kuwi babak timbang karo dongane mali siji. Iya, gandeng-gandeng sing rawuh pirang-pirang no. Oh iya, gandeng sing rawuh pirang-pirang urung ketambahan sing lewat YouTube. Tegese fa insyaallah dongane wali pirang-pirang dongake
ujub kabule kang sarta gegayuhane para warga masyarakat ing Kukuban Kare. Oh iya ya Mak ya. Iki awake dhewe ora ijen mangkono. Uga nganti kadang bintang tamu saka kersane panitia nyuwun Mbak Manohara. Ya. Ning sadurunge Mbak Manohara diaturi jumeneng ngancani awake dhewe menyapa para warga masyarakat ing Kare. Iya. Luwih dhisik sak tembang dhisik nggo ngendhoni swasana ya Nok. Mangkono. Ya, nggawa sinden cangkep Nok. Cikruk lupat mok 6 7. Pira? Cikruk lupat mok 6 6 ya. 7 sak Mbak Manohara. Oh ya. Sindenku ki cacah 6 tak kon ngacung sing merasa tadi sore urung nembang campur sari ngacung sing dhuwur. Ya. Sing sore urung nembang campur sari. Ngacung dur, ngene. Sing dur. Oh ya, kok bupar barang ya. Oh ya, saiki sing nggo mukadimah, sing nggo pembukaan aku kepengin suarane Mbak Sri Wahyuni. Sri Wahyuni iki sindene awake dhewe sing ndi? Ben penonton ben roh kan ya lagi sepisanan awake dhewe sowan rene. Heeh. Pokok sindene Mas Akbar sing irunge paling dlesep ya kuwi Mbak Sri Wahyuni. Oh ngono. Mula parapane Mbak Sri Pesek. Oh Sri Pesek. Kon pambuka. Mukadimah Melati Rinonce. Oh ya. Ning dibawani dhisik salah satu wiraswara monggo ingkang samapta ing gati sawiga ing diri dipun bawani riyin nggo ngendhoni swasana mengko ditutuke kelawan Mbak Sri Wahyuni. Oh ya. Monggo Mas. Heeh. Kangkat dulu Raron can malati maleloka tong-ton Lanjut. Among dadi impen papuntone pantas digo Tembang menika nggih kula kintunaken dumateng sedaya panitia. Sing wis lumadi ngrengkuh awake dhewe sak kanca. Suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani Nok. Ngono. Wiwit saka transit luar biasa nggone nyugata awake dhewe sak kanca. Aku mudhun teko kendaraan kuwi iki jane isih posisi tangi turu. Pondokane transite kuwi modele kan kaya warung to no. Oh, kaya warung. Wis disugata apa wae sing dadi dedaran unjukan orang nguciwani. Lah iya, luar biasa, semangate luar biasa. Maka lajeng Mas Her. Dununge wong manis ingkang maweh muyung. Sindenku Mbak Sri Wahyuni tak aturi jumeneng ana ing pempanggungan tetuk.
Pancen tak sengaja mumpung penontonnya akeh sing tak suguh nenggo pembukaan kamu Sri. Matur sembah nuwun, tapi kula kok ndredeg nggih, Mas. Kok ndredeg sebabe apa wong ayu? Lah niki penontonnya full ngantos petit mriko lho. Heeh. Kula kok ndredeg dipirsani tiyang kathah ngeten niki to, Mas. Lah ya biasane ya wis disawang wong akeh ning bengi iki kok dadak grogi ngopo Sri? Beda, lah niki kula sampun ayu dereng. Nduk ayu no, sindene Mas Sampun. Akbar kabeh. Ya tekono penonton kula pun ayu dereng ngono lho. Kula sampun ayu dereng Bapak Ibu. Sampun dereng? Dereng iki dereng. Waduh, udone aku Mas. Aja to. Lah urung iki direne. Oh, kula kirang mancung. Kok iso kurang mancung iki lho. Kula ayu budi kali Mbak Manuhara. Lho, ayu Manuhara wegah aku. Anu Sri, sing anu wedok asli karo wedok palsu, jek ayu wedok palsu malahan. Heeh. Kowe berarti kudu membuktikan wedok aslimu berarti. Oh ngono, kudu tak dudui keunggulanku, Mas. Iya lho. Bedanya aku asli, kula bolong. Lah terus nek Bapak Nuhara piye? Oh, iya, dia bolong, padha bolong. Bolong irunge. Maksudnya kupinge, makaten lho. Doa terbaik apa Wuk kanggo Desa Kare, Nduk? Nggih, mugi-mugi masyarakat Kare kathah rezekinipun sehat, panjang umur, panenane melimpah, sing gadah utang nggih segera lunas. Amin. Ngaten mawon. Mriki panen napa Pak Bu? Cengkeh. Oh cengkeh. Nggih, cengkeh niku lak nggo kopi to. Iya ora. Kok kopi. Cengkeh kok ngopi piye Sri? Ini nggo apa? Cengkeh yo rokok Kok lho. rokok, kok kopi rokok maksudku kuwi lho. Niki Mbak Sri Wahyuni semoga dimengerti masyarakat Kare. Ini juga Nggih. selain seniman sinden, ini juga juragan Brambang. Nggih, kula petani brambang Bapak Ibu, mbok menawi ngersakaken brambange kula. Nganjuk kuwi identitasnya Brambang ya Sri. Nggih, leres. Brambangmu cilik-cilik apa gede-gede Sri? Oh nggih, kula badhe promosi Bapak Ibu. Brambange kula niku teng griya mentol-mentol. Mbok menawi ngersakaken. Oh, iya. Nek kula teng Wonogiri menika sadean telo Bapak Ibu. Nek ning bojomu bojomu kuwi Wonogiri. Nggih. Dodolane telo. Telo. Nek kowe dodolanmu Brambang. Brambang. Oh telone sing lanang, Brambange sing wedok. Nggih, menawi telone teng Wonogiri menika dawa-dawa Bapak Ibu. Menawi ngersakaken. Oh dadi sing dawa-dawa teke bojomu, sing mentol-mentol tek nggunamu. Ngene kula, berarti kan pun pas nggih. Pas. Nggih. Ya ngene iki wae kudune to, mumpung penontonnya akeh, kowe nyinden ning Kare ngene iki karo ngedum-ngedum Brambangmu. Lho yo bangkrut to, Mas. Ra sida. Ya melati Rinonce buka celuk, Wuk. Nggih. Coba. Lekahe wis mrene nyangking kembang melati rinonce tondo yakti
Lanjutke, Wu. Heeh. Iki pasangonku mawar kuning kang kudu sumandhing pangajapu asih lahir terus sing kalbu Ugi katur ingkang memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Wilujeng lek-lekan, wilujeng mirsani kang sarta midhangetaken. Mugi saged andadosaken karananing penggalih. Melati rinonce sesarengan Mbak Sri Wahyuni. Mangga. lekahe wis mrene nyangking kembang melati rinonce tondo yakti Dintekke nduk. Ya. iki pasangonku mawar kuning kang kudu sumandhing pangajapu asih lahir terus sing Matur nuwun Mbak Sri Wahyuni. kalbu. Sampun kumandhangaken langgam kinarya salam mukadimah utawi pambuka wonten season limbukan. Iya, Melati rinonce pancen bener no. Iya, Iki sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Awake dhewe sowan marga masyarakat kare kene ora ijen, ning uga nganti ya kuwi Mbak Yuku, Mbak Manohara. Oh ya, dijumenengke kareben menyapa kabeh para warga masyarakat ana ing laladan desa kare. Oh mangkono. Sepote Malik Slindro Srampat. Oh ya, karben Mbak Manohara golek keringet
Jernyatane yo hawane bengi iki adem tenan nok. Oh iya, Iya, maka Mbak Manohara kula aturi jumeneng wonten ing sasana budaya srampatke co. Heeh. Yuk, talos. Luar biasa, ketemu meneh, ndek bengi ketemu, saiki bengi ketemu meneh. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Manohara. Selamat malam. Wah, priyayi kuwi lek feminim, priyayi kuwi lek lembut ki saurane lembut-lembut lembah manah kaya ngono kuwi. Wong ayu. Apa, Mas? Yeah. Bareng tak lem feminim lemah lembut lah kok iso iso suarane blorok ngono kuwi lho. Aku mau tilokne Pak Linmas nang ngisor. Loh, Pak Linmas itu sudah mengawal Anda biar aman terkendali lah kok mbok dipaidor Pak Linmas iki piye lho? Jarene aku nang pinggir iso kaya limbuk. Ya itu saking kagumnya sama jenengan yo. Kagum apa? Lo kagum to. Aku ngliwat kono lho Mas, cah cilik-cilik wis padha nyoraki aku lho. Cah cilik-cilik nek nyoraki sampeyan piye? Ngene, susune arep bledos, susune arep bledos. Kok iso kaya ngono ki lho? Rumangsane dianggep wong wedok apa ya? Wedok apa wong iki ya isine kerja. Apa isine? Emping mlinjo njaluk apa piye? Aku ki jawaku kok nek lesu ya tak pangan ngono langitku ki. Jenenge emping melinjo rasa susu ya kuwi. Lah nyah to Mas. Ora. Dalang kok kayak dalang itu kalau di atas panggung dilarang makan. Mosok. Ya ilo-ilone wong kuno ngono. Lah nek lesu piye Mas? Nek lesu ya ngenteni bar wayangan. Oh bar wayangan terus bar wi mangan aku. Lho. Maksudnya mangan karo aku ngono lho Mas. Iya, maem sarapan bareng. Heeh. Alhamdulillah Mas. Heeh, piye-piye? Nika teng desa Gandasuli. Heeh, kare desane. Zaman perawanan kula menika ya turut kene Mas. Zaman perawanmu dhisik turut Gandasuli kene. Nggih. Ki aku jelalah isin Mas. Kok isin barangnya nyapa lho? Gendakanku ya teko. Lho, biyen tau duwe gendaan ku wong Gandasuli? Zaman aku jek perawan Mas. Oh, gendaan pas zaman jek perawan. Sopo jenenge? Pak Lurah Bodak ya? Lurah Bodak iki tau sambung tresno karo sampeyan? Tenan Mas. Zaman biyen kuwi. Zaman biyen ning damenan. Berarti zaman Pak Lurah Bodak jek Joko, zaman sampeyan jek perawan. Ora. Lho lah piye? Ya Pak Bodak ya wis tuwa ngono kuwi.
Trasenenganku sing tuwa-tuwa, Mas. Nek tuwa kuwi mesti mbayare. Nek cah nom-nom tinggal ngalih gleput wis. Blas ora nek duwite. Nggur guayane tok ya cah nom-nom e. Gayane petintang-petenteng tok. Bane ra mbayar. Nek wong tuwek jelas sumbut. Pak Lurah Bodak iki dipijeti ngene turu dhewe ya, Mas. Dadi gak iwo apa-apa. Alhamdulillah kurang nderek bangga banget, Mas. Iki berarti wilayahmu lho iki. Mosok. Lho, iki kan termasuk daerahmu kerasidenanmu. Kene iki biyen nek mbok-mbokane banci saiki wis ora ono. Oh, kare Gondok Suli kene? Tenan. Kok ya. Mbok-mbok nganti apal berarti Nganti sampean. apal. Iya. Saiki wis ra ono ya. Nang ndi ya wong ya? Lah kok tekon aku iki lho. Bangga piye Mbak Mano? Alhamdulillah bangga sekali menika acarane pun bersih desa napa dusun? Bersih desa. Bersih Biasanya desa, kalau nggih. tahun-tahun sebelumnya itu dusun Gondosuli, kandangan tuh ngadakan sendiri. Ini dijadikan satu desa kare, dusun-dusun 4 itu Nggih. bergabung semua jadi wayangan malam hari Alhamdulillah. ini. Tepuk tangan untuk desa Gondosuli. Kare desanya. Alhamdulillah. Nyatane nggih regeng sanget loh, Mas. Nggih penonton sampeyan lihat sendiri lho Mbak Mano. Saestu. Kokono lho. Kokono Guriyono. Guriyono. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Awake Rabbil dhewe pirsani Alamin. sampai teko kono. Piye ibu-ibu padha lenggah kabeh lho. Bapak-bapak ya lenggah kabeh sing ning kono mung lagi ngadeg nek mobil lo nguyuh. Lah wong nguyuh ae mbok rembug iki lho. Lah aku tahu lho ngene kewirangan, Mas. Kok iso kewirangan? Tanggapan ning ngandik lapangan kono, Mas. Lah apa, Mas? Karek ning kamar mandi kan adoh. Adoh terus hawane ya adem. Hawane adem ngene iki. Hawane Mas. adem, heeh. Piye tenan, Mas aku. Lah ngopo kok bingung Tenan, ngopo? Kok bingung. wirang nyapa? Wirang aku. Lah kok wirangmu perkarane apa Lah ngono lho? saking nguyuh kuwi lho, Mas, ora nang nggon. Ora nek nggon. Ning guri kelir kan enek truk mandek to, Mas. Terus truk mandek kuwi mbok manfaatkan piye? Alah wong aku lanang ya ngadeg nang ngandik truk. Lah terus nek truke mlaku. Lah kadung metu truke mlaku kok. Lah terus piye? Bareng Tak truk. tutne. Lah kok jelalah Pak Lurah Bodak ini nang guriku to. Wong iki ya nguyuh. Oh, bae uyuhmu ungkur-ungkuran karo ora bodak. Mbak ya padha. Apa ana sindan. Pak sampean urung roh Pak Lurah Bodak kaya apa to? Urung roh. Piyantone gedhe dhuwur. Sik to kowe kok ketemu akrab lho karo ora bodak. Gedhe dhuwur bagus. Lurah bodak kowe. Putih merusuh. Lho, wong-wong ki ngece iki. Ngenyek to pane wong. Ngenyek wong Ngenyek. pane. Umpama wayang iki Raden Janaka ngono ya. Janaka menek kates. Kok dikemek enek ates barang Sing itu. endek ya kuwi menek klopo ya ora giduk kok ya. Rumangsaku. Alhamdulillah menika Bapak Lurah asmane Bapak sinten? Pak Lurah Kare. Pak Lurah Kare. Pak Lurah Kare Pak Sunarno. Pak Sunarno. Pak Sunarno. Ngapunten Bapak Sunarno ingkang pundi menika? Pundi ya. Oh, Iya. panjenengan nggih, alhamdulillah. Heeh. Piyantone lemah lembut. Lemah lembut nek karo Nggih. Lurah Bodak meh padha ora? Ya ora Lurah Bodak wong bijuh kok kuwi. Nggih tasih alimane Pak Lurah kene. Oh. Pak Lurah kene iki 5 waktu lho. Oh subuh, Subuh, zuhur, zuhur, asar, asar, maghrib. Lurah Bodak ya jos ketoke ngibadahi. Cara sapa? Oh. Kok jare sapa lurah daerah kene iki agamis spirituale jos-jos. Bature poso aku dimiming tepo kok. Ngene iki awan-awan penake mangan tepo yo ngono. Ya ngono iki jane nggo ngetes iman sampeyan. Iman sampeyan. Ora niat kok mokel utawa mokah ora. Wong wedok ki ora kudu poso terus lho, Mas. Ya enek lerene barang lho masamu. Oh iya nek bulanan. Nah. Oh sampean pas poso ngene iki ya mesti enek pas bulanan ngono mesti enek ya yo. Ya mesti menstruasi, Mas. Oh sampean ya Ya menstruasi. iki tanggal pira? Nek iki tanggal 12. Tanggal 12 biasanya deres ki aku, Mas. Iki Deres urung. uyuwe iki apa piye iso. Loh, biasanya ki aku deres tanggal 12 ki, Mas. Ki Oh, iya. dengaren kok urung to. Lah engko telat nggo. Lah ya Pak Bodak piye ya, Pak? Hei! Masa kejak tepo kok ya dadi tepo lho. Jenengane kok ya. Ya, wong wedok ki enggak kewajiban apa ki poso 30 hari, Mas, 1 bulan penuh. Itu yang diistimewakan Islam untuk wanita Nah, yaitu. Tapi sing luwih spesialnya ya wanita ki kaya aku iki wanita spesial nek kaya ngene wanita biasa. Loh, Ora sinden-sindene Mas spesial. Akbar ki wanita biasa. Wanita biasa Nek sampean? cara panganan ngono ki panganan biasa.
Nek sampean panganan, Yang spesial dong. Kok iso spesial? Nasi goreng spesial. lah kok iso nasi goreng spesial? Ya iya ta. Nasi goreng biasa? Biasa. Ya sego-sego. Sego tok karo awu. Ya. Ya, Yo sego ramu. Sego karo uyah micin biasa. Iya. Terus kayak kecap cerit, sek wis. Iya. Lah nek kaya aku ngene iki, Nek sego Iya. goreng spesial mesti enak. mesti enek ndoke. Oh. Ndoke loro. Nek wanita biasa ya Ora enek ndoke. nek sampean Enek sosis bareng. sing ro sapa? Pak Lurah Bodang wis roh biasa. Rasaku kok. Mergo nguyuh bareng ning guri truk ngono. Oh Pak Lurah Bodang tau mangan miku kok. Maksudnya tau mangan sego goreng ku enek mine ngono lho. Mas. Oh, sampeyan iki kok kaya anu men. Sampeyan iki sinden kondang tanggapane laris. Alhamdulillah. Riase yo bendino. Alhamdulillah. Kok dodol sego goreng barang lho. Aku ki apa tak dol, Mas? Aku adol blutru barang lho. Sate blutru. Oh, sate blutru. Pak Lurah Bodak iki tahu tak pakai tak sukani nganu Mas. Brutumu. Sate kok blutru? Lah iya sate brutu jare. Sate blutru kuwi lho. Pak Lurah Bodak kan wis sepuh dadi makme sing lembut-lembut ngono. Blutru iki termasuk lembut ya? Lembut. Basa dicakot lah kok ngentut to Mas. Itu pas dimasak sing kentut. Gila ya. Lah jajal apa piye? Dah. Aku mangan kok sing apa umume wong. Nika ingkang rawuh sinten mawon? Lho, tak waca ya. Waca. Luar biasa. Biasa di luar. Malam hari ini itu ya. Pak Camat dan Kades sekecamatan Kare hadir. Alhamdulillah. Tepuk tangan kagem Pak Camat. Ngapunten Pak Camat ingkang pundi? Bapak asmane sinten? Nek Pak Camat pundi nggih? Rawuh mboten? Pak Camat rawuh ada sing wau. Oh, Bapak nggih. Asmane sinten, Mas? Asmane sinten nggih, Pak? Potong bayaran lho. Kula mau dereng kenalan. Estu dereng kenalan nek Pak Camat. Ngapunten Bapak Camat. Nek Pak Lurah pun. Alhamdulillah bagus sih. Alah. Ngono kuwi Pak Lurah Bodak terus cemburu lho wingi ngono. Cemburu ya ben. Salahe wayangan ra nangga banci kok. Weh. Ya mbok nek kenali, sampeyan nek kenali justru ngono kuwi mempengaruhi nek ngono nek bersih desa wayangan. Ngono nek wis kenal akrab jarimu wis akrab. Jarene ngene danane renek ngono apalane. Masaku kok danane renek. Kali sinten menong awan menika Pak Lurah-lurah sedaya. Pak Lurah sedaya terus ini tiap kasun ya juga hadir. Sugeng rawuh kagem sedaya mawon matur sembah nuwun. Mugi-mugi ingkang rawuh dateng mriki pinaringan sehat nggih Mas. Amin. Rezeki ingkang lumintu. Mugi-mugi mriki napa niku pertaniane niku lancar sekali. Ada apa mau Mas? Anu, cengkeh. Duren. Lho. Cengkeh duren. Terus bar wi bubuhan yo rame kene. Bubuhan mesti rame ya kene iki. Rame. Oh, mesti ra mungkin sepi ya nek Ra bubuhan. mungkin sepi. Dadi wong kene iki anggere duwe gawe mantan mesti rame. Rame. Oh iya. Alhamdulillah, Luar ya. biasa. Wis salaman porong karo Pak Lurah. Engko Pak Lurah mengko nganu diaturi mengke mbok pilih manten pamuda. Aku mengkira niki nggawa bojoku anyar lho Mas. Aja ngomong ya Mas. Lah wis kadung ditonton Pak Lurah Bodak iki piye, San? Aduh, piye iki? Aduh wis bocor ngono iki, San. Lah iya. Bocor engko ditambal Mas. Bojomu iki sapa ngono? Bojoku sing anyar. Wis pirang sasi karo kuwi? Tenang sayang, aku kalau di panggung itu milik bersama. Iya. Nanti kalau di rumah milik kamu. Iya. Jenengan. Rasaku. Makanya mantan iki Pak Camat diaturi. Pak Camat karo Pak Lurah Kare. Nah, sepote nganu Mas, apa ya Mas? Apa sing cocok karo karaktere bojomu apa? Apa kemuda apa nek tak tahu. Ora. Jebles. Ora. Anu bajing loncat teh. Bu yo. Oh sepote tok, ngarepe tok. Ya aku kok tak nyanyi bajing loncat. Oh ngono. Ya. Ya celontok tak ayang tambahan beb bisa. kesini ayang beb. Ya engko nek iku semuni nak ya. Oh iya. Bajing loncat pelak ya. Yo, jajal bojone Mbak Mano kaya ngopo to pengen roh aku. Bagus Mas. Bagus ya. Bagus. Iya, jajal pengen roh. Kaya cemplon ora enek sak pucuke. Yo, kanca-kanca dadekke monggo kanca-kanca. Heeh, yo. Hey.
Iki to bojomu. Heh? Bojomu iki. Iya Mas, bojoku sing anyar iki. Wis pirang wulan Mas? Karo gandeng Manohara wis pirang wulan? Alhamdulillah 6 sasi, Pak. Pun gadah anak kalih kula. 6 sasi kok duwe anak loro dengkul. Lah jarene kowe kesundulan. Oh iya. Lah mau jaremu karo Pak Lurah Bodak ketok ya le urun Pak Lurah Bodak barang. Nganu disundul Pak Lurah Bodak. Rumangsaku kok. Alhamdulillah ya Mas. Penonton kini lho Mas. Alhamdulillah. Delok ramene kaya Luar biasa penonton kene. Alhamdulillah. Heeh, luar biasa. Tenan lho, Mas. Tumplek blek dadi siji. Heeh. sing delok sakmene mbane. Heeh. Tenan lho Mas. Kabeh Aku empat yang dusun. gumun. Kabeh 4 dusun mara rene kabeh. Iya, alhamdulillah lho. Pak Lurah-lurah Bodo rawuh kabeh. Pak Lurah sedaya rawuh. Pak Camat ya rawuh. Pak Camat rawuh ditanggapne Iya, bersih desa. Tenan. Lho. Nggone ning pasar. Masyarakate mlumpuk. Melumpuk dadi siji. Kandhani lewe lho Mas sakmono mbane. Nyapa to Mas? Alhamdulillah ke lo disapa. Lah nggih Pak Camat lho. Pak Camat bagus rawuh. kaya ngono. Matur sembah nuwun nggih Pak Camat rawuhipun alhamdulillah Mas. Heeh, lah iya to. Tenan. Ora nyawang gedhe dhuwure derajat Iya. pangkat, sugih miskine bondo Nah, donya. iya. Kabeh do mlumpuk dadi Padahal siji. Tenan Mas. Iki Luar cara biasa. ben taun piye Mas tenan. Kudu Lah diagendakan. iya. Iki nyapa? Lah pawena kowe jare adol berutu lah kaya gawedi tenan bae. Kowe iki kok ya aja ngono lho Mas dipirsani wong akeh iki aja ngono kuwi. Wong wedok derajate ilang mbok kaya ning ngono rumah sakit. Piye, Iya, iya. Ngono kok rumangsaku kok. Lho, wani jawe janggot iki. Iki tak ning dhuwur panggung ki aku ki milik bersama. Aja kok ngono iki. Iya, iya. Ngerusakne tatanan rumah Alah, sakit. alah. Ngono kuwi lho Mas. Ngono kuwi lho. Kok wong lanang ki ngono kuwi. Lah jare bojomu. Lah iya. Alah, alah. Kok Lah iya to Mas. kok dijawel kene kok nesu. Jare Kowe iki lho kok ya Kuwi mau apa kok muni matus kuwi, Mas? endi? Lah kuwi mah matus. Lato. Wetan. Oke lho Mas, sampe Nggih. derek ndedonga apa kanggo masyarakat. Nggih, niki acaranipun lak bersih desa to. Mas? bersih desa, Mas. Nggih, wonten tetembungan an-nadzafatu minal Nah, iman. iki lho bocahe. Lho. Ini Artinya? pondok, kebersihan itu adalah sebagian dari iman. Mula iki ngresiki barang sing reget khususipun lahir lan batin. Lah nggih iri dengki serai mboten pareng. Dadi sing diresiki aja mung desa secara tata Nggih lair. mboten tok disaponi tok ning atine ugi resik. Sing angel kuwi ngresiki batine. Nggih leres. Jare sapa? Lho, Lho, piye lah to ki? kowe wingi entuk bantuan BLT kancane entuk kowe ra entuk RT-mu mbok picek-picekne lho. Lah terane ya terus diamput tok RT ku. Lho kok iso. Piye Piye to? piye wong sediwehi kur dulure dhewe kabeh kok. Lah kok RT iso dipicek-picekne lho. Ya ngono kuwi nek urung entuk ya klarifikasi nek sampean pancen membutuhkan. Alah klarifikasi apa? Wong kene mung ya nek semuni kok. Piye? Terus nih nganu kami tua ki matane terus picek. Tenan iki sumpah. Lah nyapa to yu wong enek BLT nek apa kok iso aku ra entuk jere ngono. Terus aku kuwi ngono asline teko pemerintah dhuwur wis ditulis aku ngono Mas. Wis ditulis. Dadi iki kabeh ki aja padha nyacat apa pemerintahan. Betul. Iya toh, Mas? Heeh. RT ki bayare sepiro toh Mas? Piro Ora- lho, Pak? Nah, RT kuwi ora keduman apa-apa, kok Nah. kontrak swarga. kontrak swarga kaya Pak Lurah ki saiki lho. Saiki ya ngono Mas ki kontrak swarga. Lurah ki apa ana lurah bayaran miliatan ora ana to? Ora enek. Nah. Ya nggur duwe bengkok kuwi tok to. Kula dongane muga-muga Pak Lurah, Pak Camat sedaya ingkang teng pemerintahan tak dongane munggah swarga bareng. Amin. Monggo budal. Lho, Eh! piye to? Maksudnya besok. Somben. Cek suwe. Cek suwi. Heeh, cek sehat-sehat tok. Sehat kabeh. Pak Lurah ini diunggane sakniki napa diselingi bawa riyen napa-napa riyen. Lho, nek jenengan badhe mameraken ngono ya, suwanten. Mas? Ya no, Wonten harus pamundutan. dereng wonten bebas sakmut panjenengan arep nembang apa ngaturne nggo masyarakat kare. Sak mut-mutan ngono ya, Mas. Iya. Sakmut iki maksudnya sak senenge piye jelasno to, Mas? Ora ngono lho, Dik. Piye to, Maksude Mas? sak mut ki kan basa Inggris to. Heeh. Anu sak kersane jenengan ki arep nembang apa ngono lho maksud Oh, kuwi. ngono. Heeh. Ya wis aku tak ngemut gonamu apa wingi. Lho. Eh! Kok sembarang Maksudnya tulisane ning kuwi lho apa? Ngono. Dereng wonten, Dereng wonten. Dereng wonten. Napa arep apa pelok oke, barang Anu ya. oke, slendro oke. jenengan anu nyuwun sing gender. Heeh, aku disukani pelok mawon, Mas. Oh iya. Ya karo dimanfaatkan bojone ngene iki ya digandrung. Digandrung, mengke tak gandrunge. Enggak. Alah kok. Aku urung steril lho, Mas. Urung apa? Urung steril. Oh, alah ya wis ora apa-apa, Dik. Lah engko aku nek meteng neh piye? Alah, wong wini mangan mana siji ndase sakmene tok. Engko dilus-lus gedhe dhewe.
Kuwi ndase ngendi kok? Lah iya ndase bocah kuwi lho. Oh iya wis. Ya Mas ya. Iya no. Delok. Hai. Lah, Jago. ayo kaya ngapa? Yayi sami adinipun Kakang Sri Tanjung. Kang Mas itu kepeksa. Hehe, sida paksa kok kepeksa. Iki sudah paksonan to? Heeh. Lah sila hadir komone sapa? Lah iki Mas Akbar. Iso ngawur ngecek kowe karo Mas Akbar. Pak Lurah bodak e lho. Pak Lurah. Apa iso? Wong ki senengane jarake cewek-cewek. Masa iya? Ora apa-apa. Ora. Engko bae iki diunggah nih. Engko diunggah. Heeh. Wong beges. Aja mbok temeki to, Mas. Ora apa-apa saya. Adem iki lho. Iya iya. Wong bojone dhewe ya. Ora. Ora. Ceprana saya. Yayi sami aji adinipun Kakang. Bebasan ing jagat ora ana papat ing donya ora ana 5 ing bumi ya kur sawiji jeneng sira sing tak tresnani. Iya. Alah. Kowe sing tak tresnani. Yen apa ki jenenge Mas? Engko besok awake dhewe duwe anak. Iya. Sampeyan pengen duwe anak piro, Mas? Loro. Kuwi nganggo ndas kabeh apa ora? Ora usah. Ora usah gawe ndas. Lah kok kira-kira nek kurang apik nggih ndase cemplon ya. Aja mbok sia-sia bocah. Iya kaya ngapa? Tak rungokke suaramu Yayi. Urung barang kok. Sodok dasar. Lho, karo bojone dhewe arep disodok piye to? Kok iki senengane disodok terus kok. Jare kurang mentok. Aku ki karo iki kepesok, Mas. Lah kok iso? Cara tak digebruk tak digerebek RT aku ya ora. Wis digerebek RT lho. Digerebek bosok padha lanange Pak aku ya. Mas aku kok. Sinden sayangku ya Allah. Aku ya dipangku no, Mas. Dipangku Iya, dipangku. Kiwa. Jenenge manten anyar kok. Iya kene Yayi tak pangku ya. Urung barang kok Lara apa ora? urung. Aku wedi lara. Ora alon-alon. Ngono ya. Oh tak idoni lho kowe suwe-suwe kok. Kok iso mentolo. Nah, diempang kok lah. Oh, ya apa iki ya Allah. Lah kok iki kaya toren rumangsa. Bar sini kok. Iya. Urung. Kimochi. Ya apa? Itu bahasa Jepang. Oh, bahasa Kamu Jepang. enggak bisa bahasa Jepang sih. Lah, itu bahasa Jepang apa itu artinya kimochi itu? Bagus sekali. Oh, kimochi itu bagus sekali. Jadi. Iya, terus. Apa seto? Kena urung kok. Kene Yayi. Coba to, Mas. Keri ya Allah. Padha lanange kok. Pikir lho ya alon-alon lho wong lanang kok. Aduh, tak dalang. Suwi-suwi kaya ketiban kombi ku lho. Ya Allah. Ngene-ngene iki nek gak kemaraman lurah bodak ora. Oh, ngono ya. Lurah bodak nek gak sampean ora. Ya. Ndi kaya. Endi teko kono. Gak lurah bodak. Mareme atiku ora kaya dina iki. Apa? Duwe bojo kok punuke iso ngarep mburi. Matane. Lah kuwi apa mburi kuwi? Endi ta puno? Iki lho. Gaji. Mas aku kok. Iso. Terus. Janji
sumpah prasetya kudu setya karo aku ya Yai. Lah kok iso? Aku pengen karo liyane. Karo contone. Nimas ingsun prasapa bumi langit Telaske. Telaske kaya apa? Tangis ingat yas nganteni Ya atur panglipur. Yen taman Iya no, heeh, jajal suarane Mbak Manohara coba kaya ngapa? Ya ya. Engko ramban kedua ndangdutke ya Mbak Mano. nggih. Heeh, ya terus ke sih. Heeh, yuk. Terus
Ya. Dadaku suma ora krasa apa Matur nuwun. Wah, jos. Yen ning Tawang sampun katur Mak Cangkih. Mbak Mano, Dalem. alangkah lebih afdolnya jika Bapak Kepala Desa dan Bapak Ketua Panitia Sama diatur Bapak ini. Camat, Bapak Camat. Oke, kalian Nggih. Sarimbit bertiga. Nggih. Pak Sunarno sebagai Pak Kepala Desa, Nggih. Bapak Camat ingkang sarta Bapak Ketua Panitia Nggih. Pak Suparwan. Menawi Suparman. Bapak Camat rumiyin pripun? Monggo kersa. Nggih, kali Bapak Lurah mriki nggih. Nggih, monggo. Sepote, Mas. Pak Lurah kali Pak Camat. Nggih. Monggo. Monggo pinarak wonten pepanggungan. Monggo Bapak. Monggo Bapak. Kula jempute ya, Mas. Iya, dijemput. Monggo, Pak. Monggo nggih. Monggo. Mangga. Hup. Turuk tuk tuk. Piye sayang? Pun cekap. Neng kono wis kabeh, Mas. Napa Nik- sampun niki napa sampun, kirang sinten, Bapak? Kirang sinten? Bapak sinten? Pak Murang kalih Mbah Randu Alas. Pak Murang Baranduan. Ya ampun kaget. Apa aku. to kuwi? Enek pacarku. Sapa? Sepote beda, Mas. Apa Mbak iki? Bodak iki. Pak Bodak apa sepote? Jaranan. Oh jaranan Mas, yo. Samboyo. Yo. Terang dudung yo. Lok ya. Awas sumingkir to. Monggo Pak Murang kali Pak. Pak Murang. Pak Morang, Pak Randu Alas, monggo Pak. Ugi Mriki. Pak Kapolsek. Monggo. Nggih, niki. Yo, lok sumingkir. Rawuhipun Mbah Lurah Bodak yo. Awas to, sembilak. Lho. Monggo Pak. Oh. Ya. Lok. Yo. Alhamdulillah Mas Akbar. Dalem Mbak Mano. Assalamualaikum kali Pak Camat. Pak Camat. Iya, Mboten sehat nggih, Pak. Ya, dangu mboten tepung lho, masa tepung ya tasik 6 lho. Ayo no, masih muda, semangat muda kok Alhamdulillah. Mikir nduk, mikir ngapunten. Mikir, ngapunten. Duk. Mikir nduk Cahayu. Ngapunten Bapak Camat. Niki Bapak Camat. Nggih. Nggih, Bapak Lurah. Niki ngapunten.
Bapak Pripun Lurah. kabaripun Pak Camat? Alhamdulillah diparingi Injih. sehat walafiat. Alhamdulillah badhe ngaturaken napa kanggem warga masyarakat mriki sedayanipun. Heeh. Lho, BKHP riyen. Mboten BKHP, Oh, nggih pripun? wonten pantunipun. Oh, Weh. Cakep nggih nggih. Alhamdulillah. Pantune napa Pak Napa, Camat? Pak, napa? Cakep. Urung. Barang kok. Pak Bodak Urung, sepatune cakep. anyar. Nggih. Nggih, sabar. Sik dibuka sik krepekane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cakep. Urung. Urung to. Ora pantun to iki. Salam kok. Wis salam dhisik to. Iya Nggih, no. nggih, nggih, monggo. Napa Pak pantune napa Pak Camat? Pantune, Pak? Nggih. Pagi hari menuju Caruban. Cakep. Singgah sebentar membeli ketan. Cakep. Madiun bersahaja, jadilah panutan. Kare rukun warganya, maju pembangunannya. Tepuk Tepuk tangan tangan untuk Pak Camat. Alhamdulillah. Saya duwe pantun barang. Pantun tenan iki 500. Kreatif Pak Camat jos. Kedah ngoten Pak Dalang. Nggih, kula setuju Pak Camat. Nggih. Jenengan nyat kreatif. Kreatif lho, Nggih. 500 lho Mas Masamu. Piyayine budaya. Ngapunten Pak Dalang. Kados pundi Bapak Camat? Dereng Pripun? komplit nek niki muspika dereng minggah nih. Musbika. nggih, Oh, nggih. kira apa niki? Oh, Pak Kapolsek hadir secara pribadi. Oh, Oh, nggih, nggih, nggih. nggih. Kula ruwemen nek sedaya kan minggah peh. Nggih. 500 ping ya, Mas. Kok Pak Kapolsek niki diaturi minggah. Pak Pak Kapolsek. Pak Kapolsek nggih, monggo Pak Pak. Kapolsek monggo. Ayo. Sepoten Mas, monggo Mas. Monggo Mas. Awas ana Kapolsek Mbak Mano, awas ana Kapolsek. Ora wedi aku wis bolone ya, Mas. Oh iya. Mas. Dalem. Cita-citaku besok yang ngene iki lho, Mas. Cita-citamu apa Mbak Aku Mano? besok nek gedhe ya pengen duwe bojo polisi. Lah iki apa orang gede? Urung. Mergane polisi nyapa, Mas? Lah nyapa? Duwe tembak. Eh, Aku tembakan, Pak. rumangsaku kok. Monggo Bapak Camat menawi wonten sepatah dua patah kata pesan Nggih. untuk warga Nggih. masyarakat Kare, Pak. Ingkang kula hormati Pak Kades Kare dan dengan seluruh jajarannya, Pak Ketua BPD, tokoh masyarakat, Pini Sepuh dan panitia juga semua kepala desa yang hadir di agenda malam hari ini, Pak Kapolsek juga hadir secara pribadi. Tentunya di kegiatan pagelaran ringgit menika Pak Dalang Nggih. ingkang mengingati bersih desa sami-sami tetunggo mugi-mugi masyarakat ingkang wonten desa Kare saged dina dari mara bahaya, Amin. saged lumintu rezekinipun kathah melimpah ruah. Amin. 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 Nggih. Amin. Amin. Mugi-mugi ing dalu menika saged dipun pirsani sampai dengan paripurna. Amin. Amin Bapak Camat Nggih, matur Bapak nuwun. Ngaten, nggih. Nggih. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Pak Lurah Kare, Pak Lurah Kare Nggih, Pak Lurah Kare monggo. menawi wonten komentar pagelaran pada malam hari ini kados putih Bapak, monggo nyadong dawuh. Suwun. Radi majeng Bapak, mungkin nek Matur ingkang angka Kira kalih dimajeng, niki. nggih, sekedhik Wow, mawon. sampun matur nggih. Inggih. Intinya luar biasa antusiasme warga. Alhamdulillah. Ugi matur suwun dumateng khususipun Sanggar Asta Brata ingkang Nggih. sampun ngawontenaken pagelaran wayang kulit wonten ing Desa Kare. Matur suwun ngaten mawon. Nggih. Wah. Niki saking Pak Lurah Kare Nggih. sampun. Nggih. Nah, perwakilan Pak Lurah sinten ingkang badhe ngucapaken Nggih, napa setunggal. ngaturaken napa? Setunggal mawon. Nggih. Ayo salah Oh, Pak satu. Bodak. Nggih. Radi maju, Pak Bodak radi- lho, Pak Pak Bodak. Bodak. Pun betomik kok, Pak. Pun betomik ya, Mbak. Ndi, ndi? Monggo maju. Ayo le, Oh. maju le, ayo le. Lho. Kok lele ki piye? Kok iso le lurah mbok lelene lho. Le bature gede-gede cuwili. Oh, kok iso dilele rumangsa. Remuk iki. Nggih. Pripun sayang? Enteng napa niki? Lho jenengan iki ngucapne apa enten apa? Oh. Perwakilan sebagai Nggih. lurah-lurah. Nggih. Bocah kok bagus eran. Lah lamise. Nggih. Engko sangon ya. Saderipun ngaturaken selamat malam dumateng para Bapak Ibu sedaya. Nggih niki Aku dadi bulurah Bodak pantes ora jajan.
Monggo Pak, lajeng. Imane jenengan tesih kuat, Pak. Imane Imane kuat. Lah terus. Imrone sing mlaku. Nggih. Niki penontonnya kuat sangat. Kata Pak luar biasa. Kebetulan niki bersamaan dengan hari jadi Kabupaten Madiun. Oh, nggih. Nggih, yang ke-458. Kok apal jenengan? Apal, diapalne kok. Piye to lurah ora apal iki piye to? Niki kita sebagai masyarakat Madiun nggih tetap mengucapkan Minal aidin wal selamat. faizin. Kuwi riyoyo. Riyoyo kuwi. Riyoyo Mboten nggih. Dadi iso eneke awake dhewe karena ada pemerintah Kabupaten Madiun. Lah kok enak awake dhewe lah sirahe. Lho, Ya komplit Awak sak sirah. Lah dalah. Lah ra nggawa sirah tungil-tungil. kaya cek anu terus. Kuwi ngoten Pak Camat. Nggih. Ngapunten Pak Camat, kula pun nikah siri kali Pak Budak. Lah aku. Lah aku. Ah kowe iki nggo tampil butuh nak. Oh. Matur nuwun Pak Bodak. Nggih. Nah, saya kembalikan ke Pak Lurah Kare. Kali Pak Camat riyen. Nggih. Kali Pak napa Pak Camat. Pak Kapolsek nggih. Pak Kapolsek. Pak Kapolsek. Nggih. Pak Kapolsek. Monggo badhe sambutan apa Bapak? Sampun cekap? Sampun. Oh, sampun cekap nggih, Sampun, matur nggih. nuwun. Badhe ngaturaken lagu napa monggo rame-rame. Monggo Pak Ah. Camat, Pak Camat wonten pamundutan. Pak Camat kali Pak Lurah monggo Pak Lurah. napa? Apa nyuwun lagu napa Pak jenengan? Heeh. Dalem Kok aduh pripun to? Niki lho, niki. Napa Pak Lurah? Napa, Pak? Pak Pak Lurah. Camat riyen mawon. Nggih, Pak nggih. Camat nggih. Napa Pak Camat? Madiun bangun nggih. Madiun Oh, maju nggih. bangun. Dipun sindeni sedaya napa? Sik iso apa ora kanca-kanca Oh, ditakoki kok sik, iso. Penake lho Mas. Masyarakat Madiun sengkut ambangun mresuksese program pembangunan. Oh, iya. Pancen nyoto Madiun ambangun. Ngono tok lho Mas. Oh iya. Ayo. Ayo. Engko buka kono wae. Iya, digrayangi. Digrayahi engko iso Mas. Iso. Nggih, nek ana klerune nyuwun ngapunten nggih. Mboten napa-napa. Wis bisa niki ya. Ah, sik ben di Oh, notasine iki. notase. Notase. Ya, nggih. Aduh, neng non tak kentut. Hei. Kok tak aku. Karo Neha wae, Neha. Ayo, Nduk, berdiri. Neha sing Camedion asli. Oh, neha sini. Mboten sedeng mengke diseselne, Pak. Tenang mawon. Mriki ngrecangi Pak Camat, Mbak Neha. Nggih. Madiun bangun judulipun Pak Camat. Nggih, Ah. ini Nduk Neha, adik Pak Camat. Heeh. Aku tak adik Pak Lurah ki ra apa-apa. Iya. Tiba kanca pun siaga. Mangga, Ya, kaya ngapa, Cah? Diaturi Madiun bangun. Dados. Heeh. Sampun kanca-kanca? Heeh. Ampun. Mangga. Tak dung tak. Iya, mangga. Masyarakat Madiun maju ambangun presuksesi program pembangunan pancen nyoto Madiun ambangun pancen nyoto Madiun ambangun kayo adil makmur dasar Pancasila maju terus pantang mundur Madiun maju bangun Madiun maju bangun Madiun maju bangun Masyarakat Madiun maju ambangun presuksesi program pembangunan pancen nyoto Madiun ambangun pancen nyoto Madiun ambangun kayo adil makmur
Dasar Pancasila. Maju terus pantang mundur, Madiun maju bangun, Madiun maju bangun, Madiun maju bangun. Tepuk tangan yang meriah. Tepuk tangan. Luar biasa. Madiun bangun. Astabrata ki jan tenan ya. Mas. Saged Lagi ngono wae wis langsung tek tek tek. langsung dados. Iki mau ora nek pembunang kok RRI Madiun ya. Nggih, niki wau wujud donga macange. Mugi-mugi Madiun tansah kuncara anjayeng bawana. Nggih, amin. Nggih, jan. Napa mele Bapak Kapolsek? Wonten malih. Pak Lurah, Pak Lurah, Pak Lurah. Oh, Pak Lurah, Pak Lurah. Pak Lurah, Pak Lurah niki lho, Pak Lurah Kare sing penting. Pak Lurah Kare nyuwun lagu napa? Monggo Pak Lurah. Pak Haji Sunarno. Nggih. Majeng Bapak. Berarti majeng Bapak. Majeng mawon. Nggih, nggih. Nggih, mengke nek ical teng wingking. Nggih, wonten Mesami dawuh. kali Mbak Budak. Mboten lho ganteng jenengan kok. Mbak Bodak ra tau nanggap kok. Nggih, matur suwun. Nggih. Jane Pak Camat niki sing nembang biasane, Bang. Nggih. Oh, Pak Camat. Napa request mawon, Bapak? Napa request? Napa? Napa monggo? Roro Junggrang. Oh, Roro Oh, iya. Jonggrang. Si ingkang sinten ingkang wedok asli napa wedok palsu? Nggih, palsu mboten ana apa. Weh, jaluke malah karo sing palsu lho yu. Enggak ya, menawi palsu 500, menawi asli 350. Kadung bengi ra Lah kok ketok. malah larang sing palsu. Jadi Pak kadung bengi ra ketok. Sing kakung jenengan piyambak, Pak Lurah sing nyarirani. Nggih kalih belajar. Oh, Wah, Nggih. luar biasa. Budaya jebule lurah mriki. Budaya saestu. Wong ketuane Pak Lurah Bodak kok pengen iso belajar karaoke ya, Pak ya. Ya, monggo Roro Jonggrang anu Pak Lurah Kare bersama Mbak Manohara nggih. Heeh, monggo. Menek rentu di bener nih. Mboten napa-napa, sing nanggap bebas, Mas. Klentu nek Pak Lurah Bodak kleru ya titenono. Monggo kanca-kanca Roro Jonggrang. Yo. Yo. Ayo Mas ongke ane Mas. He he oh. Yo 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 Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadano prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wadi Tokoyong. Jaka bandeng kowe aja ora iki kanggo kuduran rampung bila mati kang Mas Prabuku kala kang wis labuh ing wana Kowe wanita kemaran. Ya biasa no wong ayu kok. Ora ngerti Bandung lanang jagat. Alah masa. Putra ratu Pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sakti Pandawasa. Rara Jonggrang manuta suntu garwa. Jaka bandeng
masuk Pak Mano. Matur nuwun Bapak Lurah. Pak Camat sampun apa malih? Malih sampun. Pak Narto sampun. Nggih, kalih Pak Ketua Paguyuban. Nggih. Monggo kalih Mbak Dangkung. Oh, Pak Ketua Geng. Bapak sinten? Kalih Mbak Dangkung. Mbak Jangkung. Niki. Menika Mbak Jangkung. Mboten Mbak Bodak. Oh, Mbak Bodak. Wah, akeh asmane bae. Wah, oke tibake ya. Heeh. Anak sapa iki? Ala kita dhewe. Lah bagus dhewe. Ala seli dhewe. Kendil-kendil. Apa Pak Bodak kalih Pak Camat ngaturaken ngaturaken apa? apa? Gubuk Asmoro man. Oh, gubuk asmara. Gubuk asmara. Karo sinden ya. Nggih pernah Nggih, tuh no. gubuk kali niki. Mbak Aul. Pripun Mas? Pripun? Karo sinden. Sik tambah bodak ki omong apa ki mu? Gubuk Asmoro. Oh, gubuk asmara. Pernah tuh gubuk karo sampean. Lah, tenan to. Ngawi lho. Sampai kecer kabeh. Mbak Aul ditemani. Ayo Mbak Aul Ah, berdiri. ah. Niki kula sukani wedok asli. Jenengan rasakne Heeh. suarane penak endi? Nek Mbak Manus kulino ya karo Pak Kulino pun Bodak ya. biasa. Ayo Nduk berdiri Nduk, ayo Baul, gage. Baul, ya. Kali sinten meleh nggih Mas? Pun niki sik Mbak Aul sik. Oh. Ya. Mbak Sinta gak? Ya bar ki cinta karo Mbak Aul riyen. anu Mbak Aul riyen. Ayo Mbak Aul. Kekebeken Di ku depan. panggungnya ambruk. Ora. Ora ya. Iki bajak Mas. Ya. Wes. Ya, Gubuk asmara toh? Yo. mangga Pak Bodak dan Pak Camat. Iya, mangga Mbak Aul direncangi. Iya, yo. Ayo Pak Bodak goyang tadi mriki Pak, tadi mriki. Nah, yo. Yo. Asik, asik. Ayo Mas, ayo Mas, ayo Mas, ayo Mas. Aku kelingan gubuk kae. Yen tango leret Ya yo, ya yo. ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara Kok tak goyang
Aku gemes loh, dulu anak kono kuwi. Makane to. Ngono ki dari-dari nang ben dikek suwelan ngene iki. Oh, didandani kasih bisa disuli. Oh, iya, coba tak dandani ana. Kayak Mbak Dian Mega iki. Lah kok saiki iso bedah piye? Anu dek sing tak kare Mbak Dian Mega sing iramane iki nyuwun gedruk ana lali janjine boleh. Silakan dipilih. Lali janjine kok. Oke, lali janjine ya. Kopak. Nah, aku cara ayu tak wek-wek wong-wong. Mbak Mano jangan duduk anu komando gerak. Komando geraknya menyerukan Mbak Mano ya. Pajar apa ya kabeh. Berarti sama elek. Berarti sama elek. Lho, kok ayu berarti saiki elek. Iya. Anak bojoku diserok kae. Ngono ae. Yo. Lali janjine. Ya, Cak.
kasih Dian Sinta. Mbak Mano. Tak nutune lakon sedelok ya. Mengko sambung ning nggon gara-gara ayam. Ayam. Ditutuke Semar mantu kaya ngapa babaran lakon muga-muga lakon bengi iki kena kanggo angsar kabecikan angsar katentreman satemah desa. Kare